pernah setahun ya Dat lagi entuk kene neh. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ngono lho lek suwe ra ketemu ngono Pak. Ketoke sing jawab nek kok aras-arasen ku sing nak salammu sing semangat ngono. Salam nek ra semangat lha apa? Wong kene iki wis dadi dulur karo Krida Carita ya Cung ya. Lho, ora Krida jarene ora bahagia lho ngono. Sing jawab nek metu. Saking kuwi rada sentimen karo aku kok. Iya sing iki lho karo menel mak tu mak iku ngono tok. Salam elek. Iya lek. Wek ngenyek wong ku elik lho, aku mbarani elik. Ora aku iku lho tukang sop. Angken urung maca. Lho nek maca gak bari. Piye jajal maca? Ya. Oh, piye bari ora lho. Nyawang ora kowe. Ya Allah. Kaya bubuku malah. Madhep merono. Jajal dienggo. Nemok. Dienggo. Aku nemok kok mburi. Yakin sumpah nak kowe songkokan ora macem. Ana kacamatane cilik kok songkoke cilik. Lho, nek nak kowe ngene iki malah macem. Kaya apa? Kayak napa, Pak? Ya Allah kayak Aceh re. Aceh iya apa tuh? Rambutan. Ora ana rambute yo, karane rambutan. Ora ana rambute kok, Pak. Oh, nak kowe kayak apa, Lu? Cilok. Ya Allah kayak cilok. Ora apa-apa. Wis ngono ae. Ora usah dienggo wong barang temuan iki mau kok. Engko nek menawa dienggo dolanan anakku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah salam neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah iki sowan kok neng alhamdulillah kudu jawab burung alhamdulillah. Lah katimbang aku ngenteni ra ono sing jawab. Hah? Iki sowan ning dalemipun Bapak Suparmen kanthi acara walimatul urus walimatul khitan. Rangkepan ngene Pak Suparmen garwane Bu Sukinah. Bu Sukinah. Heeh. Nggih leres. Ya leres. Ngangkane jenenge Mbak Yuni. Kowe kok apal ya, Dok? Apalah aku sabaku kene main ning kene bolak-balik. Kowe sapa kene tekam dhisik tekaku keri wertelepong ning pojok kono mau kok malah kok. Lah rupamu lho kaya apa? Rupaku kene lah, Dok. Rupamu kaya apa? Ana tetembungan ngene, Pak. Menungso urip iku tinitah padha, urusan rejeki lan rupa dijatah beda. Ana sing apik ya ana sing apik, ana sing elek terus kali. Liyane gak ana no. Ora ana. Lah sing apik? Ya sing apik ya aku. Sing elek? Kowe. Ya. Gak apa-apa ora entuk nesu ya, Nduk ya. Biasa wong aku iku pancen aku santai kok lele. Kok santai lho? Ha iya. Ning dinggon, Pak. Angger wong elek ya tetep ngene iki ya. Nggih. Ora apa-apa, santai aku ah. Elek ya lah tak syukuri sing penting gak seger kuwarasan. Aja pas syukuri ngono lah. Buke roh kowe kire-kire kok. Roh aku bolak-balik iki. Lah roh kowe kire-kire sebabe saking eleke. Kete guyu lah dik merem-merem. Lah iya, nyatane kan ngono. Ora masalah wong ngono wae kok. Wis bodine gedhe. Heeh. Ning dinggon, Pak. Nuwun sewu. Angger bodine gedhe, kaya ngene iki lho sing tak maksud mboten kaya sampean-sampean. Alah enten wani mbek aku tok. Muni kae sing gedhe jae. Sampluk cangkemmu kowe bongkok kowe. Neng dinggon, angger wong gedhe ku bodone ra mekakat ibarate kebo, longa-longa kaya kebo, pakanane suket ijo. Ngono? Iya, mergo bodine gedhe. Lah tapi manfaat timbangane kowe. Lho, nek aku gini, Dik. Kowe umpamane bodi cilik. Lah, terus bodi nek cilik wis siji ya ancen ya ora ngrejekeni. Heeh. Ya regane ya murah. Iya. Cara kewan ngono. Apa ya? Ayo jajal muni kowe. Apa lek? Ayo jajal. Hah? Jajal muni. Ayo kaya cacing paling klelor-klelor ngene. Lho, wong nek mbok ngenyak kok cacing. Lah kowe ngarani aku ya kaya kebo. Ning dinggon cacing karo kebo pinter ndi? Bodoh iki
Cacing mbek kebo pinter ndi le? Tak takoni le. Cacing nang mbek kebo pinter ndi? Menang ndi? Oh, menang kebo ale. Menang cacing, Dik. Ora iso. Menang cacing. Lah kok iso? Nak kebo iso cacingen. Lah terus? Nek nak cacing gak iso kebonen. Ayo, iya. Betul apa ora, Dik? Balaku. Kowe iki jane bolos apa ta, Le? Alah, ora apa-apa, tak syukuri alhamdulillah. Sing penting wong kene nyatane sik do hafal karo aku ya, Cung ya. Mau piye lah Le, mau ngomong ning kono jare aku kangen kowe Le, nek ora kowe ora marem kowe ngono. Saiki tak takoni muni mboten. Hah? Aku ora iso ngurusi iki. Nun sewu koyo pentol bar digodhog kok, Bu. Nak pentole sampean kurang gedhe niki lho, Bu, pentole ceblong, Bu. Aki ayo nek mbok los-losnya lho. Mbok lirak-lirik terus iku ndak. Ya ora apa-apa. Lah ya wis tuwek, pane elek, kecepit kelek, mangane entek telung biasa. Sesuk kuwe mat. Nyek wong. Elek tuwek-tuwek ya lah ora apa-apa. Wong justru nek tuwek iku malah santene pirang-pirang. Ora iso. Sik tak urus. Ate mbok urus iku. Tak urus. Piye neh? Nun sewu. Saupama sampean duwe mantu. Duwe mantu nggih, pingin sing tuwa apa sing nom? Sing nom dungu kupengem. Alah saking mbok peno perkara mantu, nek aku beda Le. Iya. Padha-padha kowe golek kanca kono tak golek kanca kene. Golek sing kono. Nuwun sewu, Mbak. Kira-kira lho saking mbok golekno kok mantu, liyane mantu ah. Apa? Jenengan kira-kira nek mangan wuwuhan kados dure jenengan iku ana wit rambutan, ana wit pelem. Kira-kira sampeyan milih sing nom napa sing tuwa, Bu? Lho, sing tuwa Le. Nek sing nom iku sepet. Lho, rasane kecut. Nek sing tuwa manis. Tak urus Ibu. Lho saiki ora kok trimo rambutan, ora trimo pelem. Nak pisang nom sepet. Sepet. Nak tuwa Manis. Manis. Oh iya. Pelem nak nom kecut. Kecut. Nak tuwa Manis. jadine sampean milih sing tuwa, Bu. Oh iya Le. Nggih. Blong. Apa? Bojom tau kelan bung. Lho, ya tak wale senenganku kok jangan bung iku kok. Anakan apa iku? Anakan pring. Lah kira-kira sing dikelo iku sing enom apa sing tuwa? Sing enom apa sing tuwa, Bu? Sampeyan milih sing tuwa apa sing enom lah? Alah, Dek mau ngewangi aku saiki oga. Lha kok mbok golekno kobong. Iya. Alah ora apa-apa ngono kok. Iya, masuk Dik. Wis ning dinggon ku tetep menang sing enom. Wis sampean upama duwe mantu enom, anake macem untuk undangan resepsi, gonjakan karo beceke kesarimbitan serasi Romeo and Juliet. Cara ana wong sing nyandra. Lir kadya Romeo and Juliet. Lah nek kira-kira Dewe nak duwe mantu tuwek elek rupane kaya iki. Sampean duwe mantu untuk undangan resepsi gonjakan beceke anake sampean kaya digonjakno gendruwo. Gak aku gak ape numpak gendruwo, ora ape numpak beceke kok. Numpak apa? Pak, numpak truk panggung wae ya. Aku ngrumangsane dadi wong ora duwe kok, Dok. Wis bersyukur alhamdulillah. Lho, ora duwe. Ora apa-apa, tenan aku tok kene ora tak tutupi aleng aku. Kowe ngono ancen wong sugih. Lho dhewe lho, Dik. Tumpakam mobil. Kowe tumpakam apa? Aku sepeda motor Supra pedotan kok. Iya Allah Gusti dhewe dagelan ya Allah Gusti blong-blong. Niru aku. Tumpakane wae mobil. Ning omah ana Tegal sawah, montor ora-orake papat. Alah, mlepuk. Kowe sugih. Sugih. Lah sugih-sugih lah tetep cara wong sugih karo wong ora duwe iku nek tak pikir, Dot. Iku tik ayem wong ora duwe. Yo ora iso ya ayem wong sugih nggih Pak nggih. Ayem wong sugih ning dinggon wong mlarat karo wong sugih iku tetep ayem wong sugih. Nggih napa nggih, Bu? Alah, balam lelah ra apa-apa. Iya. Wong sugih ku lho tak kandhani. Wong sugih jam 8 bengi ape mapan turu bingung. Lah kok ora bingung piye? Engko mikir, lawangku wis tak kancing ta urung. Engko mikir neh, montorku tak lebokno ta urung. Engko nek dicolong wong piye? Kadang-kadang wong sugih ku lho le mangan sate gak wani. Gak iso. Lah iku mau do perkara rata-rata wong sugih do duwe lara ngene iki lho sirup meniki lho ngene. Stroke.
ya mangane diponis tidak boleh makan sate. Beda nek wong ra duwe. Nek wong ra duwe, anggere duwe beras 2 kilo turu wis ayem ngeliker. Bah lawang ame dikancing ame ora tetep ayem. Nggih napa nggih yu? Lho tenan apa ora balaku? Sampean janjane ngiwangi kene tak ngiwangi aku lah. Saya tak urus. Apa? Tetep enak wong sugih. Contoh Dik, tak kaya contoh. Wong sugih nuwun sewu Pak. Ana bangunan musala dibongkar sedekah jariah 100 juta musala dadi. Heeh. Gara-garane sedekahe jariah wong sugih musala masjid iso dadi. Mergo ana wong sugih terus gelem sedekah 100 juta. Terus akhirnya musolane dadi. Gara-gara ana wong sugih, Dik. Ora ngandel ya yu. Kok iso ora ngandel? Wong sugih iki lho saiki rata-rata le mara masjid mudhun ke mobil kacamatanan ngetono dompet. Iki diketok-ketokno sedekah le nggo tuku pasir ketok-ketokno. Tulis ya Haji Makmun. Wah ya ora. Lho ngono iku pula sedekah nek ora ana wong melarat, sing garap, sing ngecor, sing ngaduk, sing nata ora bakal ade masjid iso dadi. Nggih ta mboten yo. Krungu ta ora kowe? Lambemu. Berarti wong sugih sedekah sing sambatan ngecor wong kere. Ana kowe wong sugih juk-juk mudhun ke mobil terus nyekel pacul ceduk tuman kowe. Alah mlepo emeh kok. Nggih, pancen ngoten. Iya ngono. Berarti nek wong sugih ku ngene mek nuthuk dhuwit bloko ya. Sing ngerjani wong melarat. Ate ora iku ta. Wis ora usah perkara rembug perkara sugih lan melarat. Lah sing duduk kuburan kira-kira wong sugih apa wong melarat? Ya wong melarat. Cuman kowe wong sugih duduk kuburan iku. Ora gluput kabeh piye. Wong sugih paling mlepuk tok ngene. Lho kurang jero ngono tok. Oh, nggih ngoten. Padha karo nggonku. Alah mlepuk. Ngene lho, Dot. Sugih lan melarat iku tinitane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener, lha iki omong bener. Nek aku umpama dikon milih ya milih wong sugih. Lah iya milih wong sugih. Lah ngene iki melarat ya ana yane ra apa-apa. Wis saiki awak dhewe iki wis ngumpul. Nah, ayo saiki aturi panglipur karo iki tamu-tamu undangan. Nggih. Heeh. Niki Pak Men pundi Pak Men? Pak Men. Ya Allah. Ning ngarep dhewe lah. Kok mencap-mencap. Ya mencep mergo ndekne bunga dina iki iso mbahagiakno putra-putrine. Lho ya ta ora. Ini. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Lah sing Bu Sukinah pundi? Kok golek Ibu Suminah kete ape golek saweran kowe? Ora, Bu Sukinah. Bu Suminah ngatasi sing ning dhuwur, Pak Men ngatasi sing ning ngandhap. Ning kene ana bocah cilik. Sapa? Cah cilik. Cah cilik apa? Ape melu nyanyi? Iso ta iye? Lho. Cah cilik semene iki? Cah semene. Ape nyanyi le? Iso? Ora iso ngono kok. Ning jero. MC ni. Sigit. Teko. Oke. MC ni. Baik. Masih bersama tetap Krido Carito. Yang mana? Oh, delok kok cangkemmu lho ora gelem temenanan MC kok. Dhuwur sithik. Baik. Masih bersama tetapnya Krido Carito yang mana kehadiran bintang matamu yang bintang tamu. Bintang tamu. Sigit. Nah, kita tepuk tangan. Tepuk tangan. Wong teko? Ya teko siaran. Kowe ae sing nyiarno aku ora iso kok. Baik. Ini berarti ana bintang tamune. Hadirin yang berbahagia, suatu kebahagiaan, suatu kehormatan di sini Krido Carito menghibur panjenengan semua khususnya dulur. Cangkemen iso kok cangkem MC ya. Cangkem kok kadang-kadang iso mongklah-mangklah dadi MC dadi dagelan sing bener piye lagi iki? Panganane Adik. Niki Siti Mulya nggih. Siti Mulya. Untuk menghibur dulur-dulur Siti Mulya tercinta khususnya Pak Men sekeluarga, mudah-mudahan anak yang baru di Wisuda Kromo menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Suatu kebanggaan Krido Carito di sini hadir bersama si kecilnya dari Mulaan Jakin, tentunya dari Desa Kemangi. Siapa dia kalau bukan Sigit? Ning kene. Ndi wonge? Kit. Alah ora teko. Luru tak siarno.
Delik golek mik. Iki nek ketan kok dagelan Le. Jenengmu sapa? Sikit. Oh, sikit. Lipenan barang lipene ledek ta lipene ketoprak masih bunggo. Sik. Lipine ketoprak. Kowe tak takoki ya, Git. Nggih. Saupama kowe kok duwe pak, kowe milih aku apa milih ceblong? Milih ceblong. Cara kowe Iki lho bener. Oh, saya urung tutup kok. Urung tutup. Cara kowe duwe pak ceblong mbak apakno? Ya tak dedekno bergedel. Karo dene aku ya mah. Blong. Milih pak kowe ning kowe ape didadekno begedel. Karo dene aku ya mau mbek mbokane. Gene Mbokane. menyami lho, anak-anak ganteng ngene. Ganteng apa? Kowe iso nyanyi tenan tak siarno kaya MC. Ape derek nyanyi nguring-nguring kabudayan Jawa. Dik Sigit iki ape nyanyi apa? Kelas pinten Dik Sigit? Kelas kalih. Kelas kalih SD. Heeh. Iki ape nyanyi apa? Gandrung. Gandrung. Alah laku gandrung. Kowe iso tenan apa ora? Gandrung. Kowe aja ngisin-ngisini wong lho. Oh, gandrung. Saged. Nah, iso tenan? Bu, nuwun sewu. Nak bintang tamu tak siarno kaya MC apik-apik ternyata kok suarane elek keploki. Nek nak upama ancen suarane apik sampean sangone gak apa-apa. Tenan iso tenan kowe. Iso? Saged. Oke, Alah, dadi ora ayo lek yakin. dipun aturi gandrung. Ora yakin. Cah cilik iso nyanyi lho. Khususnya Bapak Suparmin Balai Ibu Suginet